Rino kon. Apa cak? Lapo cak kon tak kuwaplok lho. Kon Lapo? lapo kon wingi metu ambek gendaanku lapo. Ngeribun bro. Ribun ono urusan apa kon ambek gendaanku urusan apa? Kon cabut aku niku. Yo gak cabut yo pindho bal-balan bareng yo gak wong loroan aku. Ya gak wong loroan lah iku lak gendaanku cak. Lapo mau sengget pisan Maksudmu apa? Kok rapi cak ya lek wis rapi ngono sing gendaan aku. Ya karemu dhewe kon koyo ngono iku. Kon niku kancaku le. Kon gak ero apa patah sebelum janur kuning melengkung. Iku Apa? iso ditikung. Terus kan maksudmu kate nikung aku. Kon ero maksud janur kuning melengkung gak? Janur kuning melengkung ngerti. Berarti iso ditikung. Iya. Ya wis. Nah terus maksudmu gendaan Ya terus deluwang iki. Yo iku paham ono kata-kata iku sebelum janur kon wis melengkung tak gurung janur kuningmu. Gorong. Iku iso ditikung gak berarti? Ya iso. Lah iya ya wis, wong kok takok ae. Lah tapi kon kok tega kon koyo ngono aku Ya ngene lho, Bro. Ya apa? Dasare ya. Lek ancen wedokmu gelem, berarti kon ojo nyalakno aku. Iya asli bener tapi yo gak ngono pisan kon gak teli ngono iku mbek aku ngono iku. Sing ngene mangan tukaran padha koncone ngono ya. Iya ya apa? Kon Senin sampai Rebo, aku Jumat sampai Minggu ngono ya apa? Aku Senin sampai Rebo. Iya. Lah aku 3 dino tok petang dino enake kon. Ya wis sedinone arek free ngono, telung dino ya apa? Karuan ngono. Ya wis mangan tukaran wis ngono aku angel-angel kon niku. Kok niku mau ala waplok ini kon ramban.